masalah tengok-tengok ini iki yo menjenuhkan ya to. Jemu ya jemune ya arep piye meneh arep lunga ya wegah. Saiki dalan-dalan do macet kok. Wah iki apike awake dhewe pupung ngene iki ya to. Tukar ilmu. Iya to. Tukar ilmu berarti gunaku ngono kuwi dibuka dipindahke gunamu ngono kuwi. Wah, tukar ilmu tukar wawasan. Sing hal-hal sing ilmu sing terbaru iki apa? Ya apa lho ngene TV wah ndelok to. Wah ora tau nonton TV kok. Kuwi petani pisang. Petani pisang. Usaha nandur pisang. Lah kuwi dirawat tenanan to kuwi. Wedene nek panen iso sak kentongan-kentongan kuwi. Oh iya ngomong Wak kentok. Nyekle nganti ngene iki. Oh ya ora mungkin to ya, Bro. Makane kuwi awake dhewe iki nek wis ngerti ngono kuwi aku sesuk arep rono delok. Nah kuwi nek wis dibibit kok untungane akeh ya. Oh iya ya. Ngono lho. Nek yen usaha iki ya sing langsung wae kaya kanca kuwi. Lho ki yo langsung ning kok dadak rono sik. Kuwi kan suwi. Nandur ngono. Yen kancaku ki ora. Piye? Kancaku kuwi gawe wajan. Wajan. Wah. Wajan sing goreng. Oh kuwi. Wedene kuwi separo lapangan voli kuwi. Gede banget lho. Lho yo gede banget. Lah kek iku apa? Wajane kuwi. Iya. Lah tinggo lah wajane kan gede. Lah iya. Lah tinggo goreng gedangmu sing gede kuwi mau. Oh. Ning enek meneh. Ning Amerika iki penemuan terbaru tenan. Wah iki yo. Gris. Penemuan apa meneh? Oh, lah iki ketinggalan berita yo ngene iki. Kuwi enek obat sing yen disuntikke ning nggon binatang kuwi. Heeh. Kuwi cepet gede. Ndek iki nek ra kleru iki percobaan ning nggon kerah gitu. Kethek. Kethek lagi lahir, disuntik kuwi. 3 dina gedene iki sak kingkong kuwi. Lho. Kuwi medeni banget Ayo bayangno nek setahun gedene sepiro. Iya to. Wah, kuwi ngeri tenan lho iki. Wah, Ning anu, Bre. Wingi iki aku yo ngerti. kowe ngerti ora kingkong kuwi? Apa? Mangan apa? Lah nggo mangan gedangmu ning mbok goreng mau. Kowe yo ngawur wae ya. Ndek ini aku ngerti dhewe, ngerti tenan aku. Apa meneh? Enek kulkas. Kowe ngerti kulkas ora sik? Pendingin. Pendingin ki lho. Wes ya. Kulkas kuwi gedene iki sak bis ki lho. Sak bis jan gede tenan. Lho, listrike akeh banget. Wis ora digagas. Wah, sing nemu sing gawe kuwi pinter tenan. Baru tenan. Kulkas kok sak bis lho. Lah ku sapa sing arep tuku terus nyimpen apa ning jero kuwi? Kuwi kulkase kuwi. Heeh. Ya tinggo nyimpen kethekmu sing dienggo percobaan obat kuwi mau. Oh, ala cetok. Karo dienggo nyimpen gedang yang rantek kuwi disimpen nang kulkas kuwi. Nggo nyimpen kowe barang kuwi. Ya ora kowe iki. Ya kowe iki sing disuntik karo wong Amerika iku kowe sing disuntik kuwi. Ora cetok. Wis bret turu. Gawe turu.